Iya iki lur, proses pencetakan kerupuk uyel khas Tuban Kenduruan Sidomukti nganggo alat cetak bathok klopo saka jaman kerajaan Mojopahit. Merga proses cetake isih tradisional ngene iki lur. Dadi sing nyetak ngene iki ya kudu nganggo ajian lengan 1000 lur. Nah, sakwise dicetak ngene iki lur, terus ditata ning tatakan saka pring sing negore pring iki gak oleh nganggo kathok. Dadi negore pring kudu nganggo bendo utawa nganggo menthik. Jelas nek nganggo kathok ya pringe ora ngarah iso rubah. Dadi ya prosese kaya ngene iki lur, nyetak kerupuk uyel. Adonan tepung gebingane utawa glepung gebingane diolok sampai padha mecotot munggah. Nah, engko wis mecotot terus diserok, terus ditata nang ngene tatakan pring. Nah, iki hasil cetakane wis rapi, wis wayu-wayu, wis jejer-jejer berbaris siap masuk mesin pengukus lur. Nah, iki mesin pengukuse lur, dandang bahan bakare kayu bakar sing nambahi cita rasa autentik. Nah, iki hasil dang-dangan kerupuk uyel lur sing wis mateng siap dijemur utawa dipepe.